Pun Pak Ganjar kali Pak Jokowi jenengan sampun damelake griya mbok nari kula dongake panjang umur tambah rezeki terus saged dados malih. Alhamdulillah kali Pak Ganjar dunya akhirat. Iya. Kali griya tiyang lolo tiyang getini. Mboten gadah anak, mboten gedeh-gedeh. Tulung ya, alhamdulillah. Kali Pak Nur Wahyu. Nyuwun padang. Bagi-bagi mana asal penyambut damel. Bagi temu kita kenal. Penyuwun ten ribu setengah punopo.